pripun iki Bu? Atis nggih sami wektane pun ngancik jam 11:30 kirang sedoso. Sing semangat men pengaosanipun saged nggih menika manfaat fidini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan wa ashkuruhu syukra man talabal mazida minal malikid dayyan. Ashhadu an la ilaha illallahul karimul mannan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhul mab'usu bi asrafil adyan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadli wal irfan. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala aidan fi ayatil ukhra Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Wa qala aidan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Shadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhu nabil karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, para alim, para sepuh, bini sepuh, asadid, asadidah, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil akhos tubatang panjenenganipun Bapak Ki Haji Hasyim Mustafa SAG selaku Ketua Yayasan TK Muslimat NU 2 Pedulungan sekaligus TPQ Nurul Falah ingkang kula tansah mulyaken beserta kepengurusanipun. Boten kesupen dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Dr. Andes Usman selaku Ketua Taman Pendidikan Quran Nurul Falah ingkang kula tansah mulyaken beserta kepengurusanipun. Dumateng khususipun Sohibul Wilayah Bapak Kepala Desa beserta perangkatipun yang kang hadir wonten dalem menika ingkang kula hormati. Boten kesupen dumateng sedaya kemawon panitia penyelenggara acara Khatmil Quran dan wisuda ke-28 TPQ Nurul Falah yang berbahagia. Boten kesupen dumateng para asadidah TPQ Nurul Falah ingkang kula hormati, para bapak, para ibu hadirin wal hadirat, khususipun wali-wali santri TPQ Nurul Falah rahimakumullah. Boten kesupen malih dumateng
Jamiyah Hadroh napa niki Mas? Apa? Ibnu Pedurungan. Oh ya wis. Yang gampang ya Ibnu Pedurungan. Yang mudah-mudahan selalu eksis di dalam melantunkan solawat-solawat Nabi untuk mensiarkan agamanipun Allah. Mudah-mudahan mendapatkan syafaat kelak yaumul qiyamah lumeber datang kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Boten kesupen dumateng Rais Suriah Tanfidiyah Ranting Nahdlatul Ulama beserta kepengurusanipun dari Ketua Fatayat Muslimat Ansor, lajeng nggih menika derek-derek rekan Banser yang saya hormati sedaya kemawon sak bandung-bandungipun. Mudah-mudahan selalu mewujudkan akan bentuk keistiqomahan di dalam memberikan suatu hikmah di Nahdlatul Ulama. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng khatimin khatimat TPQ Nurul Falah yang mudah-mudahan Allah memberikan kepada anak-anak kita dijadikan anak-anak yang solih, yang solihah, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi agama nusa dan bangsa. Lumeber dumateng santri-santri TPQ Nurul Falah. Amin Allahumma amin. Pertama ingkang langkung utama ngaturaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang sampun paring taufik, hidayah, inayah, riayah, himayah serta taisir saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sami saged ijabatu da'wah ngerawi atas undangan saking panitia penyelenggara Khatmil Quran dan wisuda yang ke-28 TPQ Nurul Falah. Mudah-mudahan dengan hadiripun kula panjenengan saya wonten mriki estu dipun niati nyuwun ridhonipun Allah, dipun niati thalabul ilmi lan nyuwun nggih menika kemanfaatanipun. Mudah-mudahan rawuh kula panjenengan sami pikantuk piwales merupakan amal ibadah, amal solih ingkang dipun tampi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat saha salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan saya kawantu-wantu syafaatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sami dipun anggo dados umatipun lan pikantuk syafaatul ummah benjang wonten yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nggih kesupen matur nuwun dumateng pembawa acara Muqassimul Awqat, pembagi wekdal, MC atau protokol ingkang sampun mari wekdal dhateng kula sehingga wasilah acara dalem menika kula saged silaturahim wonten teng TPQ Nurul Falah. Mugi-mugi silaturahim kula dhateng panjenengan sedaya Allah paring ridho lan Allah paring manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Ngapunten ingkang kathah Bu niki sampun jam 11:30. Paling boten kula matur setengah jam kemawon. Sebab tak deleng masyaallah nggih boten sing nang isin nang tembok tak deleng gedang kelotok, gedang kepok. Ngajine ngantuk sendean tembok. Ana sing model maning gedang kelotok mateng secengkeh. Ngajine ngantuk lambene dobleh. Sampai sing dobleh gedang pelotok dipangan uler. Ngajine ngantuk suwe-suwe lambene. Sing terakhir gedang pelotok mateng setugel. Ngajine ngantuk boyoke pegel. Bu, niki ngantuk jam pinten Bu? Ngantuk jam pinten? Jam kalih.
sampean arep ganjar nyong apa kesenengan banget. Wis pokoke sak cukupe nggih Bu nggih panggih sing penting saged manfaat maslahah kagem kula panjenengan khususipun dumateng wisudawan dan wisudawati TPQ Nurul Falah. Alhamdulillah lalu menika TPQ Nurul Falah sampun memberikan khotimin khotimah langgih menika jumlahipun 60 lari. Niki termasuk rekor Pak. Kula setiap wonten acara khatmil Quran niku paling boten dhuwur-dhuwure niku paling selawi. Nggih, mentok ya 30 niki ngantos lidah. Luar biasa. Niki hatam temenan napa mung hanya sekedar baca kemawon niki. Ngapunten niki nggih. Kedahipun sebab kenapa? Lamun kok ana sijining menungso wong sinten kemawon bolanan bowadon kok sampai ada satu orang menghatamkan Al-Quran, maka Allah akan menurunkan 60 malaikat dongakaken dateng tiang ingkang sampun menghatamkan Al-Quran. Lumeber dumateng tiang-tiang ingkang hadir. Napa malih lare ingkang sampun khatam Quran niku jumlahe 60 lare. Berarti 60 ping 60 anak kira niku malaikat temurun dongakaken boten lare sing khatam termasuk lumeber tiang ingkang hadir wonten majelis menika. Amin Allahumma amin. Sehingga kenapa dalam acara khatmil Quran kula nyuwun tolong sak sampunipun lare-lare panjenengan wis khatam Quran sampun cekap sak menten kedah dipun terasaken kudu dipun lanjutaken lan syukur-syukur kedah dipun nggih menika napa dipun darus malih dipun waos. Sebab kula sering ningali sering nggih menika intinipun midhangetaken lare wis khatam Quran sawise khatam Qurane boten dipun waos malih ngantos bocah tekan SMA barang pun maca malih glotak-glatuk malih. Sebab napa ora tau dipun deres, ora tau dipun waos. Sebab kelancaranipun lare maos Quran niku krana sering deres ananing Al-Quran. Insyaallah wong sing gelem maca Al-Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten sijining hadis Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Maca sira ing Quran sebab Al-Quran nanti dari kiamat akan datang memberikan syafaat datang tiang-tiang sing gelem maca Al-Quran. Amin Allahumma amin. Sehingga kenapa kula pesen datang para wali santri panjenengan gedas sing hati-hati nek wis bocah kok khatam Quran sampun Al-Quran wis dipun selakan teng dhuwur lemari ora kanthi dipun buka malih. Sebab kenapa anane bocah menika kok bisa lancar macane Quran niku krana sering dibulan balehi maca Al-Quran. Niki sing penting. Jangan orang tua merasakan bangga anaknya nyong wis khatam Quran cukup wis pokoke. Nggih mboten sampun. Sebab kewajibane wong tua niku tesih kathah. Bahwa Rasulullah dawuh wonten sijining hadis, hakul waladi ala walidihi talata. Hak anak atas orang tua niku dipun bagi wonten 3 perkara. Bu, kepala ngaji catet. Nggih, kewajibane wong tua maring anak niku wonten 3 perkara. Sing pertama ayyuhsin asmahu ida wulida. Wong tua niku kedah memberikan nama yang baik tatkala lari menika dipun lahir akan. Wong tua kedah ngarani lari sing sae. Sampai dalam Islam memberikan suatu keterangan khairul asma humida wa ubbida. Sebaik-baiknya nama yang diberikan kepada anak adalah nama yang mengandung pujian dan nama yang mengandung penghambaan. Nggih mboten Pak? Anak-anak saniki itu arane dawa-dawa Pak.
Tur kadang melune model yang selebritis artis ya. Dawuh ngantikan anggar buku absen itu orang nyandak arang. Sehingga dipun awiti ataupun diberikan nama yang baik yang mengandung pujian. Contohnya nama yang mempunyai dalam arti mereka pujian Muhammad, Mahmud, Ahmad, Hamid niku sae. Mung zaman saiki anak bocah darane Muhammad ke jere kampungan. Wah anggar wis gedhe met wari dimet. Kaya ngaya bapak lang aliyem. Niki Masya Allah. Padahal nama itu merupakan satu bentuk doa kepada orang tua tatkala memanggil kepada anak. Betul? Iya betul. Wong tua ngundang maring anak sing anak maupun dua aran anak artine berarti wong tua memberikan doa kepada anak yang dipanggil oleh orang tua. Sing nomor loro nama yang mengandung penghambaan. Contohnya Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Razak, Abdul Ghafur, Abdul sinten? Abdul Kafi. Nah, sorry ya. Sing ngarepe anak Abdul. Engko dong zaman saiki anak arane Abdul barang gede dudange Dul maring Dul ya. Kadang orang tua kaya ngisiti anak kaya dundang Dul tok. Lah niki mulane monggo yang pertama kewajibannya kepada anak adalah memberikan nama yang baik. Sing nomor loro napa ayu allimahul kitab, orang tua wajib memberikan mulang utawa didik maring lare. Bu, Pak, sing wajib mulang ki sebenere sampeyan. Dudu ustaz, dudu ustazah. Dudu nggih menika Bapak Usman niku mboten. Tapi sing wajib mulang niku ya wong tua. Sebab napa anak itu merupakan titipan saking Allah, sing Allah niku memberikan satu bentuk perintah, anak wong niku titipan berarti wong tua niku kedah memberikan pendidikan. Rupane mati kabeh itu. Gibiran nggih sing murup niki tok Pak. Donge ora udan alhamdulillah niku murupane. Nggih. Nggih, dados niki kedah dipun pangertosi. Yang wajib memberikan pendidikan adalah orang tua. Pun, Bu, Pak, karena sampean kadang repot sibuk, nggih napa mboten? Wong tua nyambut gawe sing penting anake nyongke bisa nggih menika sekolah. Maka orang tua bolehkah memberikan pendidikan diberikan kepada orang yang betul-betul fakih pun bisa didik maring anak asal. Sing penting tatkala bocah dipun TPK-aken niku wong tua niku kedah masrahna. Nggih mboten? Ustaz, ustazah niki kula badhe titip lare kula supados lare kula niku saged maos Al-Qur'an, supados lare kula dadi lare ingkang sholih utawa sholihah. Kula nyuwun dipun gulawentah dipun tarbiyah wonten teng TPK Nurul Falah. Ke wong tuwa sing bener. Nggih. Ngapunten tatkala daftar teng Nurul Falah niku enten nggih menika pendaftaran dijaluki daftar ulang napa mboten? Dijaluki uang pendaftaran napa mboten, Pak? Bu, karena wong ngapa ora sedhe ngantuk apa kepriye sih? Ngantuk atis, botak selawatan brewes nggih. Nggih. Pak, Bu, kelare panjenengan tatkalanipun dipun nggih menika lebetaken teng TPK Nurul Falah. Niku tatkala daftar anak duit daftare boten. Wonten. Pinten Bu? Buklalen. Oh, buklalen. Ya intine anak apa ora ngomong kok. Wonten nggih. Ya wonten. Insyaallah dene angger masalah daftar kanggo nang TPK ora nganti 100.000. Nggih. Lah niki lah wong tua sing
bener masrahaken maring ustadze tak kala bedhe dipun ulang teng TPG sing apik. Tapi kadang ana sing ora model kados ngeten, modele mung digabur tok kaya dere. Wis manak maring TPG Nurul Falah kan bereken ustadze sedulure bapak. Mana makan. Sing sakmono kadang masyaallah wong nggih menika jilid kemawon iku nganti klunyur. Nganti bisa kaya dadar gulung. Nggih mboten? Beting semono niku ora ganti-ganti nganti kan sampai generasi ketiga. Ya Allah. Ke dalam bab masalah maca Quran. Seakan-akan bahwa pendidikan agama Al-Quran itu dimarginalkan, beda karo pendidikan formal. Anak pan sekolah formal, berang telung wulan mangkat bae wong terus kemlipik. Nggih mboten? Arane tas anyar, sepatune ya anyar, klambine ya anyar, katoke ya anyar, sapuke ya anyar, bukune ya anyar. Kepan formal. Tapi kadang bocah pan mlebu ana ning TPG, mlebu ya daftar, tapi kadang jilite turahane kakange sing wis lulus. Anak ora wonge mangkat balik. Jadi masya Allah. Jadi nikulah. Jadi kalau kadang niku nangis teng batin iya ya. Pendidikan ingkang kados ngeten. Takon malih, Bu. Kenang TPG Nurul Falah niku enten syahriyah napa mboten? Bulanane pira, Bu? Malah 1000 nggih. Nek munggo sampean larang napa murah? Larang napa murah? Murah. Sebab napa tidak mungkin dong sampean kapepan mulang anake sampai bocah khatam Quran wonten dididik di rumah panjenengan boten saged. Bahkan sampai anak angger diulang paling wong tuane paling ngejak tukaran. Nggih mboten? Diulang maneh ganyame kasungkan. Kayaknya diganyame tok. Sebab nikilah tapi angger wonten teng TPG masyaallah 15.000, saiki bakso kemawon 18.000, 19.000. Nggih, 15.000 nyuwun sewu ketat kalam bayar bulanane lancar napa ngadat? Lancar napa ngadat? Lancar? Alhamdulillah. Mulane ustadze kering-kering. Niku dombeke ditagih dompan sudah. Bocah direkap orang semene wulan. Niki masya Allah perjuangan seorang ustadz dan ustadzah di dalam memberikan pendidikan wonten tentang TPG niku luar biasa. 15.000 ora ilang. Sebab dipunterangaken datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man anfaqa dirhaman ala talibil ilmi faka'annama anfaqa jabala Uhudin min dhahabin ahmar fi sabilillah ta'ala. Sapa wong sing gelem mentasarufkan bayari anake sing isih golek ngilmu sak dirham kemawon niku dipun ibarataken wong sedekah cek gedene gunung Uhud sing terbuat dari emas yang berwarna merah. Seneng apa ora kok? Geser dirham. Tapi wong saiki ora heran. Alah, anak gunung-gunung kadi emas. Tapi angger di mobil model lurae lebene apa kaduse ngomong Bu sampean kok sampean joko duit ya nang kantor pos BLT duitnya 600.000. Ki kayane mangkate cepet apa keri. Nah, jadi wong saniki ganjaran karo bayaran luwih cepet bayaran timbang ganjaran. Padahal masyaallah lare panjenengan inilah yang akan menjadikan bentuk pertolongan benjang teng yaumil akhir. Ari kalane kok wong tua niku kok mboten saged napa-napa, anak kok dadi bocah salehah, anaklah yang akan membantu menolong syafaat datang panjenengan
amin Allahumma amin Allahumma amin. Niki mulane sehingga kenapa dalam hal ingkang kados ngeten kula aturaken siji bahwa wong tua niku lamun ora bisa ndidik maring anake ya dipun titipaken kedah dipun pasrahaken tur syukur-syukur bayare lancar. Wis 15.000 Bu lare panjenengan sing wisudawati niki dijaluke urunan apa ora? Wong bocah siji urunane pira? Pira? 1 juta. Jadi sampai murah apa larang? Murah. Kenapa saya katakan murah? Lah anaknya sampai dipun ulang namanya tahun-tahunan. Iya betul? Tahun-tahunan sampai bocah bisa khatam Quran, sampai bocah bisa maca Quran. Niku karena ulete ustad-ustadat lan sabari ustad-ustadai. Bahkan 1 juta niku murah. Sebab nopo anak betik anak asale bocah bener-bener bisa maca Quran. Sehingga teng nopo lah sampean dua anak wis lolosan SMP pan mlebu nang SMK dijaluki bayar daftar ulang 4,5 juta. Ya, ki kaya nganyang apa ora? Nganyang apa ora? Kaya orang nganyang. Malah nanti ngomong yuk alhamdulillah anaknya nyong terima nang SMA SMK. Bayarnya pilih daftar ulangnya 4,5 juta nyong andul gelang karo kalung. Dikembali gadul gelang karo kalung karena bocah pan mlebu beken daftar durung diwulang wis bayar 4,5 juta lah kaweni. Lah anaknya sampai wis bisa maca Quran dijaluke 1 juta insyaallah 2 juta begetem. Sebab wis betul-betul nyata. Lah wong bocah durung jekong bangku, bocah durung nulis di wulang guru, kebe weni bayar 4,5 juta lah ka anak sing wis bisa maca Quran sampai khatam lah ka sampai anggere dijaluke 1 juta lah kan blendeng. Ya Allah, orang kaya binyong secilik ya. Nyong biyen maca Quran orang tahu dijaluke urunan bungkus pas rampung khataman paling ya tumpengan. Ki kaya ngene sing Pak Pius Dede Allahu Akbar. Jadi ngapunten. Nggih. Niku sampun, nggih. Nggih. Niki dipun terangaken. Napa bahwa ada Rasulullah dipun terangaken dal hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Napa? Man kana yarju liqa Allah yaumil qiyamah falyukrim ahlallah. Sapa wong sing kepingin bendan nang dina kiamat bertemu dengan Allah, maka muliakanlah keluargane Gusti Allah. Lajeng para sahabat takon kalu ya Rasulullah, hal lillahi azza wa jalla ahlun? Napa Gusti Allah niku gadah keluarga? Qala na'am, man hum ya Rasulullah? Qala ahlullah fid dunya alladzina yaqra'una al-Qur'an. Keluargane Gusti Allah sing nang alam dunya wong-wong sing biasa maca Al-Qur'an. Anake jenengan bisa maca Quran dipun terus dipun waos niku masyaallah min ahlillah termasuk keluargane Gusti Allah. Niku 1 juta ora ilang. Nggih boten? Kene dipikir sebab napa dunyane nyong sampean kabeh sing betul-betul arep nyantol maring awake kula panjenengan adalah apa? Rasulullah dawuh hadis sahih idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Ari kalane anak Adam nyong sampean kabeh mati, maka akan terputuslah semua amal perbuatane kejaba mung 3 perkara. Siji sedaqatin jariyatin, sedekah jariyah. Gitu betul, nemplekaken nang PTK, nemplekaken nang madrasah, nemplekaken nang mushola, masjid kemaslahatan untuk kebaikan. Ki sing arane sedaqatin jariyatin. Senajan toh wong wis mati tetep ganjarane lumiar.
loro au ilmin yuntafa'u bih, itu tetep ganjaran dipun brukaken dhateng para wong-wong sing mulang sing manfaataken ilmune. Senajan mawon niku mulange mung biasa kaya zaman biyen masyaallah nggih mimpat hahma atafatahta amendo mahmu matamu niku hadisnya. Tapi anak bisa maca Quran sampai bisa khatam Quran, inilah yang namanya nggih menika au ilmin yuntafa'u bih. Sing telu awaladin sholihin yad'ulah, anak-anak yang soleh dan solehah yang bisa mendoakan kepada orang tua. Pak, Bu, jenengan syukur nemen anake gelem nang kene TPK ngaji. Kula ndeleng lare-lare kaya Allah. Melas temen sing dadi wong tua duwe anak ora bisa maca Quran. Umpama ana wong mati wis mulai sakaratul maut, anake disene ceklane kita ya brang-brang walor ngidul ngetan mudhun dhewene nang dhuwuring jembatan karo pacare pegangan ya menangisku karena rindu, bersedihku karena rindu, aku rindu padamu, mau makan teringat padamu, mau minum teringat padamu, mau ngising teringat padamu, oh taningsih. Laka bapane pan mate, anak orang ngerti huruf hijaiyah, alif bengkong, alif lurus orang ngerti. Wong tua nangis sampai ngasakaken nangis mati, yakin bogel. Laka nyong duwe anak dititipi karo Gusti Allah. Laka nyong ora tau memberikan pendidikan kepada anak, nyong ngedherek para murid, buru-buru pan titip nang maring madrasah utawa TPK. Laka bocah maniku isih enak-enakan gitaran jebule wong tuane pan mati dalam keadaan sakaratul maut, wis mulai roh nang tenggorokan. Bocah tentu mati. Kemarin kau masih bersamaku, berjumpa dan merayu. Adakah esok hari untuk kita berdua seperti yang dulu kita lewati? Pasare belum jawab. Tiada guna aku hidup begini tanpa belayan kekasih yang sangat ku sayangi. Bapaknya pan mati, tanggane weruh. Bapaknya pan mati. Nah kok kita ngebrang, bocah krungu langsung mleyuk ditarik balangna. Barang ditarik balangna, wong tuane jenazah sakaratul maut. Kanggalan bocah gending orang genah ya. Nggih mboten. Angger bocah sing insyaallah Gusti lulusan hataman Al-Qur'an teng TPK Nurul Falah, maka anak itu spontan langsung maring kolah juput air wudu, langsung Al-Qur'an dibawanya, diberi hadapkan di orang tuane sing isih sakaratul. Nggih mboten. Bapane pan mati bocah buka-bukane dibuka karo nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim
kudune nyong. Wis kepengen. Sing nomor loro lulusan Nurul Falah maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna 'alal qura amanu wattaqaw lafatan 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Anak sing nomor 3 nang TPK Nurul Falah umur 3 tahun setengah. Beke dibulang jilid siji. Dheweke pangelu kaya kakange kepokoh guru bisa maca Quran. Jilid ketiga wedhatep nang bapane. Bapane siswan mentok naruhe. Anake maca banter mesin 3 tahun setengah. Masya Allah. Walaupun tak anak membaca huruf hijaiyah yang dibacakan di orang tuanya, tapi ikhlas ingin dongakakan ke pokok tapi kecil siji. Inilah bentuk pengabdian orang tua, di mana sangat senangnya orang tua mendapatkan anak-anak yang soleh dan solihah. Ibadat bu, boleh monggo. Pengen caranya jadi bocah anak sing soleh-soleh pun tak solawatan riyen dan jemblongo hadro ibnu apa ini NU Bedrungan alamate ala soleh itu papa ba'dani Yeah.
selawatan sing akeh. Kemen intine kecandak, nggih boten. Jadi sing nomor loro sing nggih menika nggih menika napa? Anak-anak sing nomor 3 awwalatin sholihin yad'ulah. Anak-anak soleh dan solehah yang selalu mendoakan kepada orang tua kula panjenengan, termasuk kula panjenengan soyo. Nggih boten Bu. Mulane dipun terangaken inna a'malal ahya'i tuqradu ala asairihim wa ala abaihim minal amwat fa in kana khairan hamidullahu ta'ala wastabsharu wa in kana ghaira dzalika qalu Allahumma natumithum hatta tahdiyadan hidayatan. Sing artoisipun sak temenipun perbuatan-perbuatan tiang-tiang ingkang sampun dipun tilar dunya datang tiang-tiang ingkang sampun sedo, termasuk wong tua sing wis mati ninggalaken anak. Maka apa tatkala anak itu melakukan akan perbuatan ingkang sae, anake ahli ibadah, salate sregep, maring wong tondo ngakaken ora tau leren, maka hamidullahu ta'ala, maka orang tua tatkala meninggal teng alam kuburipun muji datang Allah, ya Allah kula merasakan nggih menika muji datang panjenengan Gusti. Lare kula dipun tilar watak kula pun sedo, anak-anak nyong ahli ibadah, anak-anak nyong ahli salat, ahli sedekah, tur ora tau ngalekaken donga maring kula, ya Allah ki wong wis mati. Rumah itu merasakan dia apa badan, tapi wa ingkana kok wastabsyaru, dan merasakan bahagia, senang, ya Allah yang wis ora rugi. Lah kan yang ninggalaken dunia pirang-pirang anake tak tinggal anake yang nggih soleh-solehah kabeh. Tapi wa ingkana ghaira dzalika qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyatan hidayatan. Lamun kok anak-anak yang sampean kabeh nyuwun ngapunten, boro-boro salat, boro-boro nggih menika ngibadah, apa maning maca Quran, apa maning dongakaken maring wong tuane wis mati, maka orang yang meninggal mengatakan, ya Allah, janganlah engkau matikan dahulu ya Allah, sebelum engkau memberikan hidayah sebagaimana engkau memberikan hidayah kepadaku, ya Allah. Nangis sopan jenengan panjenengan pirsani wong tuane sing merantau teng Jakarta, anak telu bisa maca Quran kabeh, bapakne ora tau mulang, barang balik gawe duit sekoper, barang buka lawang bar maghrib maca Quran, masya Allah. Nggih boten? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an yang bisa baca Quran, yang gawe duit sekoper masa bangga, yang orang mulang, tapi anaknya yang bisa bacaan Quran. Nggih boten? Nang tengah anak sing nomor loro ya maca Quran, mudah napa nawiru buyutakum bi qiraatil Quran. Hiasilah, perangilah rumahmu dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Sebab napa kata aturakan kalau wau Quran itu akan datang hari kiamat memberikan syafaat kanggo wong-wong sing sregep maca Al-Quran. Sing nomor 3 nang nomor kamar paling terakhir ya isih maca Al-Quran, begitu bahagianya. Mulane monggo sesarengan kula panjenengan sami aja nganti nyong dalam keadaan sadar kabeh wong kaya ngapa rasane sakaratul maut. Wis duwe ngamal ora, anak-anake ora tau ibadah, nangis ta. Nggih boten? Wong beke gelem menyesal. Qala rabbil ji'una la'ali 'amalun shalihan fima taraktu kalla fa innaha kalimatun wa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Sampean mati, anaknya bergejun, ngamal ora tahu, ibadah ora tahu,
Padha wis mati dhek ngomong ya Allah qala rabbil ji'una la'ali a'malu sholihan fima taraktu ya Allah mbok nyong tangek namane Gusti nyong pan lakoni ngamal sing apik anake nyong tak dedek anake nyong tak pondokna anake nyong tak madrasahna anake nyong tak ulang ngaji nyong pan ngamal sing sae lamun nyong tangek namane Gusti jawab Gusti Allah kalah oh ya bisa oh ya bisa wong mati ora bakal urip maning ning urip yo goleke duit ning obah yo medeni kamu sana lagune ya Mas ya nggih mboten sloko sedikit rampung Bu jenengan nyesal tapi Allah dawuhkanlah fa innaha kalimatun huwa qailuha la cuma omongane kon potong dari manang ya nggih mboten wa min waraihim barzahun ila yaumi yub'atsun wis dari nakene penunggu tekan nakane hari kebangkitan atau dibangkitkannya manusia wonten saking alam kubur niki lah Bu Pak mulane nyong sampean kabeh kita kalane pun mati nggih napa ya tebau al mayyita salasun telung perkara sing arep ngintil maring nyong sampean kabeh tatkala mati niku ana telu siji napa nggih menika maluhu loro ahluhu telu amaluhu sing arep ngintil dari nyong sampean kabeh telung perkara tapi nggih menika loro apan balik siji pan ngintil maring nyong sampean kabeh tatkala mati dikubur nang alam kubur pengin bukti sampai pane mati kok dulure melu tenggene melu kancane melu wadune melu anake melu kancane melu pamane melu bibine melu tanggane melu anake melu wadune melu putune melu kabeh melu kabeh ya mboten sawise sing melu ale kuburan wong dipendam apa wong kepan ngenteni terus ora otomatis yang menika balik kabeh
anake dulure tenggene pamane bibire bojone balik kabeh langkah sing gelengan sami nggih mboten Pak. Terus napa hartanya dunyane niki katil sing nggawa mayit katile panang kula bae ora balik maring panggonan sing arep ngintil maring nyong sampean kabeh nang kuburan adalah amal kula panjenengan nggih amal kula panjenengan ibadah kula sampean dunya nyong sampean kabeh tinggal kabeh sing duwe sawah ditinggal duwe tanah ditinggal duwe omah ditinggal duwe mobil ditinggal duwe motor ditinggal duwe sawah ditinggal duwe kebun ditinggal duwe piye ditinggal ditinggal kabeh duduk selamun bae sangat berkah pelak-pelak kayak bakul diwak petik nyebutnya Bu tinggal kabeh nyebutnya Masya Allah. Nah apa yang kita amalkan apa yang kita bawa termasuk lari-lari panjenengan sing soleh-soleh. Amin amin Allahumma. Sehingga inilah yang kita harapkan sebab dunia itu adalah merupakan tempat mampir nyong sampeyan hanya sekedar ngombe karo dahar Bu sing abadal abad inggih menika benjang wonten teng yaumil akhir sampeyan ora bakal ana urip wong ana mati maning ora terus Bu sampai sing nang ngene untune gari lima nang anak dadi rapet kan jumbuke temenan nggih wajah glowing ora kaya nang model dunia wajah sing glowing nyata liya kapak banyu bening kaline cetek wajah glowing sikile mletek ngece nemen ya pancet ngece nemen anak mana sing banyu bening dicampur arem wajahnya glowing sikile ireng ya betul jajan dalam sisi-sisi sikile ireng apa orang masalah nangkanan nikmat luar biasa langka wong gewene nganglo langka wong sing koyonan langka wong sing salon pasang langka wong sing nganggo BPU orang kado freshen orang rasa nalara selawas-lawase Masya Allah nikmat luar biasa nggih mboten niki boleh monggo tatkala nyong sampean kabeh ditinggal tapi tolong amal kula panjenengan ibadah kula panjenengan inilah yang akan membantu kula panjenengan sing arep ngancani kula panjenengan benjang teng alam kubur nggih boleh wong sekarat niku lara Pak nggih sekarat mati banget larane sewu lara dadi siji iku sebab nalika uripe ninggal salat ora rukun karo tanggane bisa borake jandaku bisa ya Rasulullah salamun alaik angel lemut sampe syukur kamar jadi bisa semua campur kabeh kabeh kayak Pak Wali perintah kayak kuwi. Kene ngantin sesuluk kene ngantin motor-motor sih belum mau kabeh. Misi-misi mana mudah misi-misi. Mas, ngantuk apa misi? Siap. Semenang tak suluk mana ya? Pokoknya suluk mana orang tahu bilang ya, mujun bela. Cira ngono kowe wis lah sekarat mati banget
sebabe urip nang dunyane ninggal salat ora rukun karo tanggane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sani wa tarasi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sani wa tarasi iya, akan bang jajaku ya enak sampai lah. Pun, niki, boleh tolong, pulau panjenengan soyo. Gimana bro? Anak-anak kita lah sebagai mereka menjadikan sebagai investasi pulau panjenengan. Ye, sapun kados katan sing terakhir, pulau pesen zaman-zaman saya kita. Ning wong tua orang ngati-ngati bahaya. Apa maning bocah sekikis nyuwun sewu gewene nyekeli setan gepeng Mbak. Setan gepeng napa Mbak? Apa? Nyong tak deleng bocah seki ora tau lepas tangane kadis ngarane setan gepeng. Pang turu cekelane, HP tangi turu, obar turu, apa tabus, lupa habis, bersarapan, bersekolah, Arab dolan, lupa dolan, Arab isi, lupa isi, gero WC. Ayahku raranya profesional lah kok. Aku diwarai itu. Ya para bu, ya betul. Nanti ki masya Allah, yang sing orang berakhlak mulai kalau mau seperti yang lu mungkin, ya. Ya monggo sing iki guru-guru kula sing wonten teng dengge mereka lulusan saking api kali gue Magelang, ya Budori, pokoknya salah, ya. Dan Nabi dawuh, man razaqahullahu biwaladi, fa'alaihi bitaklimihi wa takdibihi. Wa man 'allamahu wa 'addabahu razaqahullahu bi syafaati. Sapa wonge dipun pinaringan rezeki dhateng Allah rupaning anak, bo lanang bo wadon, anak rezeki napa dudu? Rezeki. Maka kewajibane wong tuwa niku napa? Fa alaihi bi ta'limihi mulang maring anake. Wa adabihi memberikan adab tata krama sopan santun unggah ungguh maring anak. Lah wong bocah saiki kadang ditundang maring wong tuane wis nyekel HP, dundang ana ping 38 wis ora madhep maring wong tuane. Iya apa ora? Ya apa ora, Bu? Iya. Padahal wong tuwa, "Hero, iya ka wong tuwa ngomong iya iya Kak." Anak ora bocah kaya aku dhewe. Anak orang dia termasuk nang burine nyong. Moyang dalam tokoh pun dalam apa dalam mau ngomong ya Pak. Hadra
kok setengah siji ya Bu ya. Yang mau wis ngomong setengah siji balik wis kesel ya. Jenengan wis nyuwun sewu ya. Manuver foto nang dhuwure langgar. Koyok yang betul singire bubar ya. Betul? Betul? Ya inti tadi tapi nggih menika dipun terangaken sapa wonge sing nang kono waman taroka wala tabu jahilan kana kullu dambin amilah alaihi. Wong tuwa kang duwe anak-anake bodho maka tatkala anake nglakoni dosa maksiat perbuatan moniku arep dibrokaken maring wong tuwane. Naudzubillah min dzalik. Marilah kita betul-betul intinipun mendukung kegiatan yang ada di TPQ Nurul Falah. Mudah-mudahan selalu eksis, selalu istiqomah. Mudah-mudahan para asadin-asadinipun termasuk kepengurusanipun sedaya dipun pinaringan berkah umuripun, barokah rezekinipun, barokah uripipun, barokah keluarganipun, anake soleh lan solehah. Muga-muga saged mangkat wonten Mekah lan Madinah, kondur saking Mekah karo Madinah bisa tuku sawah karo bangun omah. Muga-muga ibadah kanthi istiqomah dipun pundhut dhateng Allah dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Ngaten kemawon wektalipun sampun jam 12:30 sampean kabeh padha kesel bukan subuh kawanan ya Bu ya. Kala-kala usolli fardhu subhi rakaataini kawanan ya Pak. Ya, intinipun monggo mudah-mudahan kegiatan-kegiatan yang ada di TPQ Nurul Falah semuanya yang mencakupnya saged menika dipun ridhoni dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Saking kula kintenipun sekapakan semanten kemawon anggilipun kula matur nyuwun bumipun pangapunten ingkang kathah. Sejam Pak ya cukup, sejam ya semono, setengah jam ya semono ya ora. Pak jadi pakai Usman Bismillah mau dilek jadi harus buka maning ya ora ya. Saking kula sepindah malih doa kula nyuwun saking sesepuh iki jenengan sing sepuh ilmune sampean diserap nanangnya menoleh barokah ya. Anggo angel keprimen tak tontonnya mesti. Nggih pun monggo kesarangan nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Waqyati ila sawa'is sabil wa muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.